hong ilahing sekaring bawana langgeng mangku tongger jeneng kita Puntadewa Yudhistira hayo gugup garagapan ulun Bathara Indra kang jogarake anggon kita malah dihening ana ing sanggar pamelengan. Nok nuwun inggih pukulun Bathara Indra sembah pangabekti kula kunjuk sahandap pepada paduka pukulun. Iya ya ngger Puntadewa sumurupa panci kalenggahan iki para Pandhawa wis antuk kamulyan, para Pandhawa wis antuk kamukten. Wujute praja Ngamarta ya Ngendraprasta kene. Eling den eling kraton Ngendraprasta iki biyen ulun sing yasa ya kula. Mula sinebut Indraprasta karana Bathara Indra kang yasa kraton iki. Ger sakwuse para Pandhawa nampa sakabehing kamulyan lan kamukten iki, prayogane para Pandhawa enggala ngadani upacara syukur kunjuk mring Gusti kang murbeng dumadi amrih praja Ngendraprasta kene sakawulane kalis saka Rubeda lan Sambikala ya nggir. Duh pukulun Bathara Indra ngaturaken gunging panuwun awit paduka pukulun paring pituduh dumateng Puntadewa. Cetanipun para Pandhawa kedah ngadani upacara syukur pancen bener Puntadewa. Kanggo wujud syukure para Pandhawa krana wis bisa adhek negara Ngamarta sakwuse mbabati alas sing jenenge Wisamarta ngunjukna syukur jeneng kita Puntadewa sakadang para Pandhawa kabeh. Upacara syukur iki winastan sesaji Rajasuya. Tan samarba moring suksma sinukmaya winahya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liap layap ing aluyut upacara kala wau winastan sesaji Rajasuya. Puntadewa pancen bener. Lajeng pukulun lajeng tata caranipun upacara syukur ingkang winastan sesaji Rajasuya kala wau. Tata caranipun kadosa pundi prasajan kemawon Puntadewa dereng mangertos, Yudhistira dereng dungkap duh pukulun. Mangkene ya ngger
babakan syarat sarana kang sarta tata carane sesaji Raja Suya iki nyuwuna pirsa marang Nalendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna amarga ya mung panjenengane kang jinejer dadi kusiring para Pandhawa mekaten Wukulun Puntadewa ya Puntadewa sakadang para Pandhawa aja mangu-mangu bebasan teteken tekun bakale katekan kang sinedya nganggo tekad satriya tanah Jawa muga-muga apa sing dadi gegayuhane para Pandhawa bisa kasembadan ya Ngger Puntadewa Yudhistira
dening utamaning nata berbudi pawalak sana lire berbu dimangkono lila lagawa ing driya hangga ganjar saben dina agung denya paring dana lire kang bawa laksana ana tapi pangandika Yuwang Titi Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku ya bandaku ya amal-amalku dhewe. Hei anak anungane Ndita putraku bocah bagus putraku bocah Sigit bocah Jentara Kulut Jayatsena nok nuwun inggih Kanjeng Rama ingkang putra pun Jayatsena ingkang kepareng sowan wonten ngarsa paduka keparenga kula ngaturaken sumung keming pangabekti mugi kunjuk sahandhap pepada paduka Rama Dewaji Prabu Jarasandha ya wis ndak tampa gawe bombong mongkok rasane wong tuwa ora lewat pangestuku tanpa nono ya ngger anakku bocah bagus Jayatsena puja pangestu ingkang rumentah sampun kula tampi kula candhi mugi andadosaken rah daging kayuwanan kula Kanjeng Rama Jayatsena kula wonten dawuh kowe kaget ndak timbali kados pundi kowe mesti kaget tak timbali nuwun inggih garagapan raos sing manah kula lepat kula menapa dosa kula menapa Kanjeng Rama suwawi kula aturi paring dawuh kang putra pun Jayatsena sagah anampi paukuman saking Kanjeng Rama Dewaji Prabu Jarasandha weh lah dialah ya mangkono iku sing jenenge anak anung Anindita bisa njunjung derajate wong tuwa wani sara bau saguh nampa pidana saka pun Rama non nuwun inggih Kanjeng Rama suwawi kula aturi paring dawuh Kanjeng Rama mestine anakku Jayatsena wis krungu kabar kang sumebar pawarta sing warata apa sing dadi kepinginane bapakmu Jarasandha iki apa sing dadi gegayuhane bapakmu Ratu Giri Bajra Prabu Jarasandha iki kowe wis ngerti apa durung ingkang pundi Kanjeng Rama lho sesaji Kala Ludra lamat-lamat sampun kathah para kawula ingkang sami rerasanan Kanjeng Rama bilih paduka Kanjeng Rama badhe ngadani wujudipun sesaji Kala Ludra nyuwun sewu menawi kepareng Kanjeng Rama menawi kepareng winedare ngakathah sesaji Kala Ludra kala wau kados pundi menggah jlentrehipun kang putra pun cumadong dawuh rungokno nggih Jayatsena sesaji Kala Ludra mau wujute upacara syukur kunjuk marang sesembahanku Bathara Kala ya Sang Hyang Ludra dewaning kesugihan pun Rama percaya lamun ta wis kasembadan pun Rama nganakake wujude syukuran sing jenenge sesaji Kala Ludra kesugihane bapakmu iki bakal awet rum tumurun
rah tumerah tedhak pitu turun pitu babaring tumuwuh. Kakang Togok, Piye Lung? tak kira sinuwun Jarasandha sing uripe wis keceh bondo donya, tak kira ki rasane wis marem, atine wis ayem. Tinemune ya durung ya, Kang. Isih duwe rasa wedi melarat. Ketitik bakal nganake wujute syukuran sing jenenge sesaji kala ludra. Ing pamrih kesugiane ben awet nganti tedhak turun pitu. Ya lumrah Lung, jenenge menungsa iki ora kulon ora etan, ora kidul ora lor. Yen kelangan siji bandane, loro kelangan pangkate, kuwi jelas wedi Lung. Ayo. Kamangka biasane wong lanang kuwi yen sugih, yen lagi nyekel duit, rumangsa aji mumpung. Terus rumangsa duwite mau kena nggo ngatur samubarange ya, Kang. Apa ya? Kuwi wis rumus, Kang Togok. Apa ngono? Wong lanang iki saya sugih, kuwi saya nakal, nek wong wedok ki saya gelem nakal, saya sugih. Ngono. Wis rumus kuwi. Wong lanang iki saya sugih, saya nakal, nek wong wedok ki saya gelem nakal, saya sugih. Menengo bocah loro ning nguri. Nggih. Jayajena kados pundi Kanjeng Rama? Sing tak ajab kanthi pun Rama nganakake wujuding sesaji kala ludra iki supaya bisa dadi ratu-ratuning jagat. Yen pun Rama Sembada nganakake sesaji kala ludra bakale dadi ratune wong sak jagat gumelar. Kesugiane Prabu Jarasandha awet nganti tedhak pitu turun pitu. Kabeh mau kanggo sapa? Kabeh mau ora ana liya ya mung kanggo kowe, anakku bocah Bagus Jayatsena. Sakwuse bapakmu, sakwuse pun Rama Prabu Jarasandha lengser ke Prabon besok, sing dadi ratu ora ana liya kejaba mung jeneng sira, anakku Jayatsena, yaiku sing jenenge napakne anak putu. Pun Rama kepengin mulyake anak. Sakwuse bapakmu lengser ke Prabon, aku kepengin negara Giri Bajra kene ora dicekel karo wong liya, ning dicekel karo anakku dhewe. Makaten Kanjeng Rama. Iya. Ngaturaken panuwun duh Kanjeng Rama awit saking kapitayan kang sarta kapitadosan paduka dumateng ingkang putra. Ya. Mongko Jayatsena. Mongko sesaji kala ludra kuwi mau syarat-saranane pun Rama kudu mbekakak ratu 100 negara, nyembelih ndase ratu 100 negara mapan ana ing alun-alun negara Giri Bajra. Pun Rama bakal yasa geni murup sak rampunge ratu 100 negara tak bekakak utawa wis tak sembelih ndase. Ndase ratu 100 negara bakal tak jegurake ana geni murup. Bebarengan kelawan kuku sing dupa kang kumelun, kabeh iki tak kunjukake marang sesembahanku Bathara Kala ya Sang Hyang Ludra. Kanthi cara kang mangkene, kanthi srana iki pun Rama bakal bisa ngratoni jagat raya. Waduh Kanjeng Rama. Kagiatane sang kapirangu rinanggul ginempit kehempit dosa ngretnaning bawana Duh Kanjeng Rama lepat nyuwun pangapunten.
punapa sampun dipun penggalih menapa sampun dipun pikir kalamunta badhe mbekakak ratu satus negari menapa sampun dipun penggalih menawi badhe nyembelih mestakanipun ratu satus negari tuna lan batinipun Kanjeng Rama. Dasarmu apa kowe kok ngucap sing kaya mangkono Jayatsena? Kanjeng Rama, lamun to anggenipun badhe napake anak putu kanthi cara ancik-ancik kacilakan kang sarta kasangsaraning asanes. Nyuwun sewu ing benjangipun Kang Putra boten badhe kersa dados ratu wonten ing negara Giribajra punika Kanjeng Rama. Awit menika niki mengke sisip sembire luput katuranggane badhe nglandang kurban ingkang boten sekedhik cacahipun Kanjeng Rama. Nyuwun sewu kula boten purun dados ratu anyulihi utawi anggenteni keprabon paduka Kanjeng Rama menawi kedah ngagem cara ingkang daksya kados mekaten. Mingkemo cangkemmu. Satelek mejang kaya dalang nuturi kaya kiai cilik digedheke bareng gedhe nuturi karo wong tuwa. Anggonku mbekakak anggonku nyembelih ndase ratu satus negara iki ya mung ora kanggo sapa-sapa ning kanggo dapurmu Jayatsena. Besok kowe yen wis dadi ratu ana negara Giribajra kene mung kari ngepek penake mung kari ngepek ayome ora sandadak leren rekoso. Nanging Dewaji kula mboten cocok kula mboten sarujuk menawi kedah ngagem sarana ingkang kejem kang sarta daksya kados mekaten menapa leres kagem nglanggengaken utawi nglestantunaken pangurbanan nglestantunaken keprabon badhe ndadekke ratu anake wae kok ndadak ngagem kurban mestakanipun ratu satus negara. Cukup ora ana gunane aku duweni anak kaya dedapuramu Jayatsena ketimbang nyepet netra ngrereget jrambah ngreget-ngregeti negaraku Giribajra kene. Minggato tekan kene. Kowe ora gelem manut karo wong tuamu, ayo minggato tekan negara Giribajra kene. Ora gelem minggat tekan ngarepe byapamu kepruk kursi diampar pecah dasmu kowe. Banget Timbalana, Amsa, Dimbaka lan Supala. Lho nggih suwun.
yaksa goro rupa risedeng nalendra yaksa halaku kang malwalya ingkang gambira marang rangah ngisi siung metu Prabawa Guru mawaklian Ditya Durbala harasa ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara Hamsa Dimbaka apa dene Supala kowe kaget ndak timbali nuwun inggih sinuwun jimat pepunden kula donya prapting delahan sinuwun Prabu Jarasandha nuwun inggih kula pun Dimbaka arsa cumadong dawuh sinuwun kula pun Supala ngangklungaken jangga nilingaken karna nenggara mentah sabda paduka jimat pepunden kula Prabu Jarasandha piye kabarmu bocah telu Hamsa Dimbaka lan Supala anggonmu tak utus ngrangket ratu cacah 100 negara apa wis antuk gawe mugi kawuningan sinuwun kula Yayi Dimbaka lan Kakang Supala sampun kasembadan angrangket ratu minangka tumbalipun sesaji Kalaludra ngantos dinten sakmangke sampun ratu cacah 97 ingkang sampun kasembadan karangket wonten sajroning pakunjaran negari Giri Bajra sinuwun ratu cacah 97 nuwun inggih lakar kados mekaten tegese kurang telu yen ngono enggal genep ana yen ora genep 100 ora bisa sinebut sesaji Kalaludra lajeng kersa paduka sinuwun nalendra pundi sinuwun ingkang paduka kersakaken minangka dados ganepipun ratu 100 negara kanggo genepe ratu 100 negara yen to mung ratu cilik-cilik aku moh bakale kurang kuncara ora kundang genep ana siji Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira angka 2 Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna angka 3 Ratu Mandura Prabu Baladewa kuwi sing dadi genepe waduh ratu telu tek abot kabeh ratu telu tek angel kabeh cekelane ora sang resula kowe yen kowe ora sago ngrangket ratu telu kuwi mau kowe dhewe wong telu sing bakal dadi joli sago apa ora nuwun inggih sinuwun Prabu Jarasandha kula sagah yen to pancen sago tumuli budhal aja pati-pati bali ning negara Giri Bajra yen durung kasembadan ngrangket ratu telu kuwi mau nuwun inggih dateng sendika budhal dina iki
apa mijil langenira sang nar pati lampah hiro alon Pati
ginarabak badaya yuwarna nira Yuwang suksma mangadi luwih payungana marang panjenenganing sun kang angka sepisan ora lirwa ngaturake rasa puja lan puji syukur kang jero tumrap purbaning Gusti kang akarya jagat kang wis malembarake berkah kenikmatan keselamatan kang sarta kawilujengan lair kang sarta batin marang Prabu Puntadewa sumrambahi para warga gung ingkang mapan ana ing negara Ngamarta kene. Yayi Werkudara barep kakangku ana apa? Yayi Janaka wonten dawuh tinimbalan duh Kaka Prabu. Kembar, kula wonten dawuh Kaka Prabu, kula wonten dawuh duh Kaka Prabu. Dina sakmengko diprayogakake anggonmu padha lungguh yodi. Sawetara pun Kakang nyuwun wanci kang sarta nyuwun inah kanggo srana manembrama rawuhe para pepundhen sekarone. Kang dina sakmengko kepareng rawuh ana ing negara Ngamarta kene iki Yayi. Iya. Sasana saha wanci tak borongake marang barep kakangku anggone manembrama marang pepundhen-pepundhen kang padha kepareng rawuh ana ing sitinggil negara Ngamarta kene. Matur nuwun Werkudara. Duh Kaka Prabu jejimat pepundhen kula donya prapting delahan. Kaka Prabu Sri Bathara Kresna sak rawuh paduka ngaturaken kasugengan tumrap rawuhipun jeng Kaka Prabu ing Dwarawati. Kawula nuwun inggih Yayi, katampiya andadosaken saya raket supeket anggenipun kekadangan ing antawisipun Dwarawati lan negari Ngamarta. Prabu Kresna dalah Yayi sami aji sumrambahipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Mboten langkung taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsanipun Yayi aji ing Ngamarta. Kawula non nuwun inggih. Duh Kaka Prabu, Gorawalan anggen kula mundi
kapetekaken Jojo rumeketing Wardaya miwah ana rah daging kayuwanan. Mboten langkung sumangga kula dherekaken lenggah ingkang prayogi duh Koko Prabu. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kawula nuwun inggih Yayi. Karaos mboten kirang prayogi lenggahipun Kang Raka ing Dwaramati kok Yayi. Koko Prabu ing Mandura. Sami sugeng rawuhipun jeng Koko Prabu Baladewa wonten ing negari Ngamarta punika duh Koko Prabu. Wih, ladalah. Yayi, nir ing sambikala jinangkung dening panguwasaning dat ingkang murwengdat. Satemah andalari lulus raharja praptanipun Rakanto ing Mandura. Wiwit saking bidal saking negari Mandura ngantos dumugi ing negari Ngamarta tansah ginanjar kawilujengan lair kang sarta batin. Duh Koko Prabu dalem Yayi. Sak rawuh paduka Koko Prabu ing Mandura keng rayi ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk wonten ngarsanipun jeng Koko Prabu ing Mandura. Nok nuwun inggih Yayi. Dahat katedha kalingga murda seh panakraminipun Yayi Aji ing Ngamarta ingkang rumentah dhateng Rakanto ing Mandura kosok wangsulipun Yayi puja pangestawanipun pun Kakang Kiwala mugi kunjuk wonten ngarsanipun Yayi Yudhistira. Nuwun inggih duh Koko Prabu. Katampiya dados pengaji-aji mboten langkung sumangga Koko Prabu keparenga lenggah ingkang prayogi. Nok non Yayi, kula kinten sampun boten kirang sekeca anggenipun Kang Raka marak seba kok Yayi. Jlitheng Kresna kakangku. Werkudara iki. Iya. Sak rawuhmu ana negara Ngamarta. Basaku mara gage tampanana. Jlitheng Kresna kakangku. Iya Yayi. Banget panarimanipun Kakang. Akarya bombong kaworan bungah jroning penggalih ora liwat. Pangestunipun Kakang wae tumrapa marang jeneng sira Yayi Bimasena. Iya, ndak tampa awara Aji Jaya Kawijayan Kresna kakangku. Diprayogake anggone padha lungguh. Iya. Kaya urang-kurang prayoga lenggahipun Kakang kok Di. Bule kakangku. Kakangku bule Mandura. Padha becik sak tekamu ana negara Ngamarta kene. Bule kakangku. Padha becik sak tekane Kakang bule ana negara Ngamarta kene. Koko Prabu, apa Kresna? Dibagekaken kalian Yayi Werkudara. Wis ben. Nek carane ngono kuwi anggone mbagekne mbok nganti semplok cangkeme Werkudara, ora bakal tak wangsuli kok Kresna. Lho. Sababipun menapa Koko Prabu? Apa kowe ora ngerti apa Yayi Kresna ora sumurup? Apa Kresna ora nate krungu? Baladewa kuwi jenengku, Balarama kuwi ya jenengku, Wasi Jaladara uga jenengku. Nanging kenang apa? Yayi Werkudara nyeluk kanthi tembung sing dadi sirikane Kakangmu Mandura. Walah kuwi to. Iya. Yayi Werkudara apa? Apa si Adi ora apal to? Karo watak wantu 11 loga Kakangmu ing Mandura. Yen Yayi Werkudara ketemu karo Kakang Baladewa, aja pisan-pisan Yayi Werkudara nyebut tembung bule, ngono. Merga bule kuwi dadi sirikane Kakangmu ing Mandura. Mula aja pisan-pisan Yayi Werkudara nyebut Kakangmu Mandura kanthi sesebutan tembung bule. Saya-saya ana pasamuan agung, apa meneh ngene ngarepe wong akeh, ning ngarepe para priyayi ingkang luhur. Si Adi aja pisan-pisan nyebut kanthi tetembungan bule. Merga bule kuwi wis dadi tembung sirikane Koko Prabu. Wis Kresna wis. Werkudara nggur ping pindho kowe kok malah ping 60 jarang iki lho. Baladewa kakangku padha becik. Yo, Werkudara pangestunipun Kakang Tampanana ya, Di. Iya. Tak tampa manjinga dadi kasekten. Koko Prabu ing Dwarawati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna.
Sembah bekti kula katur duh Koko Prabu. Yayi Madukara banget manarimaku. Koko Prabu Mandura sembah pangabekti kula katur. Iya Janaka banget panarimanipun Kakang. Koko Prabu Ndrawati lan Koko Prabu Mandura sembah pangabekti kula katur. Sembah pangabekti kula katur duh Koko Prabu. Nakula lan Sadewa ya banget panarimaku. Ya kembar kemanian Nakula Sadewa pinten tangsen banget panarimaku. Kejawi saking menika duh Koko Prabu, slindru ingkang raos slindru ingkang batos andadosaken kagiat sajroning manah dupinjeng Koko Prabu ing Dwarawati dalasan Mandura kesdu rawuh wonten ing sitinggil negari Ngamarta menika. Keparenga pun Yayi nyuwun dawuh baya wonten wigatos ingkang pundi ingkang rayi ing Ngamarta Sumedya angangklungaken jangga anilingaken karna nyadong rumentah sabda sabdanipun Koko Prabu ing Dwarawati. Hanjrah Kang Puspita Harum kasiliring samirana mrek Sekar gadung ngas gandanyo maweh raras renaning driya Yayi, kadangipun pun Kakang ingkang salangkung kula tresnani. Kawuningono praptaning pun Kakang sarimbit wonten negari Ngamarta, sepisan tilik dumateng kayuwananipun kadang kula para Pandhawa. Puji syukur kunjuk dhateng Gusti ingkang ngakarya jagat, awit sedaya para Pandhawa tansah pinayungan kebagas kang sarta kewarasan. Lah dungkap angka kalih Yayi pun Kakang ngaturaken alam oneng. Alam punika tembung lawas, oneng punika tegesipun kangen. Awit sawetawis candra laminipun boten saged wawan pangandikan kanthi pratitis kadidene ing ripalenggahan sakmangke. Lah dungkap ingkang angka 3 Yayi, lugunipun kula menika tuwuh tandha pitakon saklebeting batos. Awit tri ari kawuri utawa 3 dina kepungkur. Kula nampi nawala ingkang dipun tapak astani dening Yayi Prabu ing Ngamarta ingkang surasanipun tulis wonten mriku ngandharaken bilih kula ing ripalenggahan sakmangke tinimbalan marak sowan wonten ngarsanipun Yayi Aji ing Ngamarta. Pramila saking menika duh Yayi, keparenga rakanta cumadong dawuh. Yayi, tanpa beda kang raka ing Mandura, kula ugi mekaten. Pramila saking menika mokal menawi boten wonten babakan ingkang wigati. Sumangga kula aturi paring dawuh
mbok menawi wonten pepeteng keng raka saged madangaken menawi wonten reruwet pun kakang saged hangudari. Duh Koko Prabu wonten dawuh. Koko Prabu Mandura wonten dawuh Yayi. Saderengipun kula ngaturaken pangapunten awit kedahipun kula ingkang sowan wonten Dwarawati nanging dinten sakmenika malah kang rayi ingkang nyuwun paduka kekalih rawuh wonten ing negari Ngamarta. Sampun to Yayi, sampun. Kula aturi ngicalaken raos Durgama Sangga Runggi rikuh kang sarta pekiwuh. Sampun dados penganggep kula Ngamarta ki ya Dwarawati, Dwarawati iku ya Ngamarta. Mboten kula bedak-bedakaken. Dados Kresna saged dumugi wonten Ngamarta ngibaratipun kebo mulih ana kandange dhewe. Lho niki wonten menapa to Yayi kula aturi hambabar pangandikan. Koko Prabu. Mboten wonten ingkang kula suni pirsa kejawi namung paduka Koko Prabu. Perkawis mekaten. Kirang langkung Sabta Ari Kawuri utawi 7 dina kepengker. Wonten sanggar pamelengan kula kerawuhan Jawata saking kahyangan Kaindran nuwun inggih pukulun Bathara Indra. Nggih, lajeng awit pukulun Bathara Indra ingkang yasa wujudipun bumi wana marta menika lan sak mangke sampun binangun dening para Pandhawa ngantos dados kraton ingkang endah edipeni. Pukulun Bathara Indra paring dawuh minangka tandha syukur binanguning Praja Indraprasta menika para Pandhawa kinen ngadani wujuding upacara syukur ingkang winastan sesaji Rajasuya. Sesaji Rajasuya lakar kasinggihan Duh Koko Prabu. Ananging pukulun Bathara Indra ugi paring dawuh babakan syarat sarana lumadining upacara syukur sesaji Rajasuya kala wau kula kinen anyadong dawuh dhateng paduka Koko Prabu ing Dwarawati. Pramila Duh Koko Prabu. Kados pundi syarat sarana ingkang kedah tinempuh murih kasembadaning adicara sesaji Rajasuya kala wau kang rayi ing Ngamarta arsa cumadung dawuh Duh Koko Prabu. Permara reh mangosomya ngambreng gati karunaning kaswasih ring marga Hamalakung risang gondo mastrat maja lengleng lalu manguladi surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah Umius amara wayahanto ing mekaten Yayi selaras kalian paduka Yayi Punta sak Pandhawane ingkang kepengin ngadani upacara syukur sesaji Rajasuya kala wau. Pranyata menika gegayuhan ingkang sae, pranyata menika gegayuhan ingkang luhur. Lah, ewadene syarat sarana kagem wujuti lumadining sesaji Rajasuya kala wau cacahipun wonten 3. Syarat 3 kala wau kedah dipun sembadani kalian Yayi Aji ing Ngamarta dalasan para kadang para Pandhawa. Syarat 3 kala wau punapa kemawon Duh Koko Prabu kang rayi arsa cumadung dawuh. Setunggal. Syarat ingkang angka setunggal nuwun inggih menika kedah dipun rawuhi Brahmana cacah 7. Ingkang gentur tapane manteng semedine cinaket kelawan dewane
Menika syarat ingkang angka setunggal. Lah, ewadene syarat ingkang angka kalih nuwun inggih menika kedah dipun rawuhi Ratu satus negara ingkang kanthi lila legawa gambira marwata suta minangkani undanganipun Yayi Prabu ing Ngamarta ingkang mawi boten sarana kebeksa. Nah, syarat ingkang angka 3. Syarat angka 3 napa Kakang Prabu? Aku nek perkara iki ra melu-melu kok Kresna. Kowe wae sing genahke, aku ora patek sinau perkara iki Kresna. Nah, sampeyan ki sing digedhekne muringe tok ora. Nah, syarat angka 3, Yayi. Syarat angka 3 nuwun inggih menika kedah mawa tumbal utawi pangorbanan wujudipun Ratu Angkara Murka. Maknanipun Yayi Prabu Puntadewa Dalasan Pandhawa kedah mateni utawi mejahi ratu ingkang dados sukertaning jagat. Waton syarat 3 kala wau saged dipun pinangkani. Sing ngandika Yayi Prabu ing Ngamarta saged kasembadan anggenipun badhe ngadani sesaji Raja Suya punika Yayi. Duh Kakang Prabu, kados pundi? Syarat angka setunggal menawi kedah ngrawuhaken sabta pandhita ingkang gentur tapanipun manteng semedinipun mesti kemawon kula saged wujuti. Suprandene syarat ingkang angka kalih menawi kedah dipun rawuhi Ratu satus negara kanthi gambirane ngati mbok menawi Kang Yayi inggih saged minangkani. Nanging duh Kakang Prabu, syarat sarana ingkang pungkasan, syarat sarana ingkang angka 3 menawi kedah mawi pangorbanan menika ingkang sanget boten jumbuh kalian manah kula duh Kakang Prabu. Lho, dasaripun kok mekaten Kakang Prabu. Pedahipun menapa para Pandhawa badhe nganakaken syukuran menawi kedah sarana tumbal mejahi tiyang ingkang boten ndarbeni luput kalian para Pandhawa. Wiwit duk nguni ngantos sepriki para Pandhawa menika gandrung kalian kerukunan lan gandrung kalian rasa tresna asih. Ginanipun menapa Pandhawa nganakaken syukuran kunjuk mring Gusti ingkang Maha Nasa yen to syarat saranane kedah ancik-ancik bangkene liyan. Nyuwun sewu duh Kakang Prabu, menawi syarat menika kedah disembadani badhe kula wurungaken, badhe kula batalaken kemawon anggen kula badhe ngadani sesaji Raja Suya niki duh Kakang Prabu. Bima wang mangkunta kumpul patang gedhe sayang gongkara gadane Rama Batma habit ing Jlitheng Kresna kakangku. Wejasena kepiye? Nggonmu srawung karo para Pandhawa iki wis pirang taun, ora kena diitung nganggo taunan. Dasare merga srawungku karo kadang Pandhawa wis wiwit jabang nganti crapang, wiwit indil-indil nganti ondol-ondol. Yen to pancene wis suwe nggonmu srawung karo para Pandhawa, kenang apa kowe ora apal karo watak wantu solah selagane para Pandhawa siji lan sijine? Karepmu piye Werkudara? Yen kowe kepengin rembukan perkara panembah, perkara pangibadah lan perkara kitab suci, kowe cocok rembukan karo mbarep kakangku.
Yen to kowe kepengin rembukan perkara endahing seni lan budaya, kowe cocok rembukan karo Janaka. Yen kowe kepengin rembukan perkara ingon-ingon Rajakaya, kebo sapi lan sapanunggalane, sarta rembukan perkara tetanduran, nandur sing apik digepiye, kowe cocok rembukan karo Nakula lan Sadewa. Ning yen kowe kepengin rembukan piarep mateni wong, ora usah rembukan karo sapa-sapa, rembukana karo Werkudara. Paham? Cocok? Aku cocok nek iki. Yen kowe kepengin rembukan perkara panembalan kapitayan, rembukana karo Yayi Puntadewa. Kuwi wis cocok, kuwi wis pas. Ning yen kepengin rembukan perkara endahing seni lan kabudayan, rembukan perkara wong wedok, kimcil-kimcil, rembukana siji karo Janaka, loro karo sing gerong kae. Ning yen rembukan perkara mateni wong, aja rembukan karo sapa-sapa. Yayi Kresna rembukana siji karo Werkudara, loro karo Baladewa. Paham? Nggih Koko Prabu, bebeh kabeh kok do nyeneni aku iki piye to iki? Mara gage Wedarna Jlitheng Kresna kakangku. Aja gugu mbarep kakangku. Yen to gugu mbarep kakangku, iki mengko bakale batal bar ora sida nganakake sesaji Rajasuya. Wirang apa sing bakal ditempuh dening para Pandhawa. Kamangka kabar wis sumebar kiblat 4-5 pancer. Wis ngawuningan yen to bakale Pandhawa duwe gawe gedhen-gedhen. Wujude upacara sesaji Rajasuya. Yen to pancen syarate lumadining sesaji Rajasuya kudu nganggo sarana mateni ratu. Sing ambeke hangkara murka. Mara gage tuduhna ratu ngendi jenenge sapa? Werkudara dhewe sing bakal mateni ratu kuwi mau. Sumenea sawetara Gusti sing bakale paring pituduh tumrap lakon iki ya Yayi. Kadang mumpun kewarantena becik, besok amendem baris. Baris kang prayitna Yuwa saranta wong ing gara mati, tinumpes awak Pandhawa ong-ong.
Amit pasang kaliman tabik pisowanan kula sinabeta ing ila-ila duni dumawaing tawang towang. Pangapunten ingkang agung, kula ingkang lemah bengkah nyelo-nyelo marak mangarsa wonten sitinggil menika. Nyuwun sewu Sang Prabu. Panjenengan Sang Prabu kuwi sapa? Saderengipun ngaturaken pangapunten. Awit kula seba tanpa tinimbalan drajak-drajak minggah wonten sitinggil negari Ngamarta menika. Nyuwun sewu. Panjenengan kuwi ratu ngendi lan jejuluke sapa? Kula menika ratu isih Jaka, ngaten. Urung duwe bojo nanging kula niku ratu sing sugih. Ya sugih bondo, ya sugih bandu. Sugih bondo tegese sugih Rajabrana, sugih bandu menika tegese sugih Wadyabala. Oh sik to. Asmane panjenengan kuwi sapa? Lah inggih, kula niku dereng gadah bojo. Ngaten. Maksih Jaka Tingting, ngaten. Kresna. Dalem kok Prabu. Cangkeme banter kaya lampor jebule kupinge bosok. Hah? Jenengmu ki lho sapa? Kok tanglet to. Nggih, nyuwun sewu, kula menika Nalendra wingking saking negari kula Arga Bentar. Sudi amastani nami kula pun Prabu Hamsa. Inggih, nyuwun sewu. Kula pengen mangertos sing jenenge utawi jejuluke Prabu Puntadewa niku priyayenipun ingkang pundi? Nyuwun sewu, priyayine. Prabu Puntadewa iki ya panjenengan ingsun iki. Lho, Prabu Puntadewa niku panjenengan? Iya, Hamsa. Loh, kok ndak cocok karo kondange piye to iki? Jarene Ratu Kondang sandung jegluk tiba gabrus kabeh wong do ngelem Puntadewa. Tak kira nek wonge gagah gedhe dhuwur, gagah pideksa godhek wong simbar jojo. Lah kok bareng ketemu wonge nyuwun sewu mecece kaya wong cacingen. Nyuwun sewu lho niku. Nyuwun sewu lho niki. Iya ora apa-apa eneke ya ngene iki Hamsa. Kresna. Kados pundi Jaka Prabu? Ngantemi ndase wong iku kumane pirang taun? Sabar, alon to dhisik. Lah banjur Sang Prabu panjenengan duwe sedya kang ngendi dene prapta ana ngaten. Leres nggih, mriki niki negari Ngamarta menapa leres? Ya pancen bener kene iki negara Ngamarta ya negara ing Indraparahasta. Lah dalah, ping pindho ora cocok karo kondange neh. Kula kira negari Ngamarta niku rak negara sing apik, negara sing endah, negara sing gedhe bangunane, negara sing hebat. Ning bareng ditraju dibandingne karo negara kula, negara Arga Bentar. Nyuwun sewu, mboten wonten sak emput-empute. Nyuwun sewu lho niki. Mboten ngenyek lho niki, nyuwun sewu lho. Kula matur cok bloko napa wontenipun? Iya. Ayo, aja nesu, sabar. Aku sabar kok Kresna. Sang Prabu Hamsa tekan mrene kersane katen mugi kawuningan. Negari kula Arga Bentar ing ripalenggan sak mangke nembe nandhang pacoban saking Gusti ingkang akarya jagat. Wujudipun pageblok Mayangkara awising boga kelawan wastra kula antuk wangsit saking dewa. Negari kula menika saged maluya jati temah nirmala, saged mulih kadidene wingi uni waton linenggahan wujudipun pusaka ingkang naminipun Jimat Jamus Kalimasada. Kula tukak takoke wong, sapa to sing duwe wujude Jimat Jamus Kalimasada? Lah kok ndak enek sing roh. Bareng kula takok Mbah Google. Lah niki lho. Tinemune jebul sing kagungan wujudipun Jimat Jamus Kalimasada mboten asane samujeng ngandika sinuwun Prabu Puntadewa. Pramila sowan kula mriki nyuwun sewu kula badhe nyuwun ampilan. Ngono Sang Prabu. Nggih, menawi kula dipun keparangaken ngampil syukur bagi jumurung. Ning nek kapeksane kudu dituku nganggo dhuwit. Sisan gawe regane pira? Tak tukune wujude Jimat Jamus Kalimasada ora sanggo nyang-nyangan, langsung kula bayar kenceng. Menawi dhuwit sing kula beto kurang, mangke kirangipun saged
kula kintun lewat transfer. Pripun? Disilihke napa dilosne pisan didol teng kula. Mangkandha regane kalima sada niku pinten? Werkudara iki sing bisa nyauri kowe ya, Di. Sumangka hangrus-rus umbar lindu bumi gunjing kumaluduk guntur ketuk ing Hamsa wonten dawuh lekno mripatmu jerengen gobokmu wis wanuh karo aku durung dereng jenengku Werkudara ya Bimasena pun nate mireng jenenge ning ketemu priyayine nggih nembe niki ya syukur bagi sewu jare kowe arep nuku Kalimasada nggih pinten regane badhe kula bayar kenceng badhe kula bayar kontan tenan leh arep nuku Kalimasada estu tiwas kebeneran pancen wis pirang-pirang dina iki Kalimasada lagi tak tawak-tawakke wong do ora ana sing ngenyang kowe iso tekan kene mula kebeneran Kalimasada pancen arep tak dol lah dalah ra apa to ya mula kang saka kuwi yen kowe arep nuku Kalimasada kowe kudu nuhoni apa sing dadi syarat-saranane syarat-sarananipun menapa perkara nyang-nyangan regane Kalimasada aja ning kene lajeng entenana ana tapel wates negara Ngamarta lan aku njaluk paseksen menapa paseksenipun nggonmu nyilih Kalimasada kudu mawa paseksen prajurit segelar sepapan sing sikep gegamane ngabrang lho prajurit paseksen wae kok dadak prajurit segelar sepapan gelem ya ora gelem syarate ya kuwi nek ora gelem Kalimasada tak dole ning wong liya nggih mboten napa-napa niki dados kula kedah nengga wonten tapel wates negara Ngamarta teng mriku mangke nyang-nyangan babakan regane Kalimasada kok mboten dateng mriki nek nyang-nyangan engko aku ora iso njupuk bathi wis kuwi ae sing dadi syarat-saranane siji entenana ana tapel wates negara Ngamarta loro prajuritmu samapakna nggih cekap namung niku cukup nggih menawi mekaten sampun kalilan kula medal pasilan kula tenggo wonten tapel wates negari Ngamarta sinuwun Puntadewa kepareng kula nyuwun pamit ya Sang Prabu aja ninggal duga lan prayoga ya kok ya Sang Prabu Hamsa nggih Raden Werkudara kula nyuwun pamit ya sing ati-ati sedaya ingkang sami lenggah kula nyuwun pamit ya ndang minggata muga-muga lepas paranmu jembaro kuburmu ya Teng Kresna kakangku. Kepiye Werkudara? Apa Hamsa saka negara Arga Bentar iki mau sing dadi kurban sesaji Rajasuya? Dudu Yayi. Hamsa iki mau
mung dapur duta, mung dapur utusan. Dene sing utus ya kuwi ora ana liya kejaba Ratu Giribajra jenenge Prabu Jarasandha. Lah, Prabu Jarasandha iki sing bakal nganakake wujuding upacara jenenge sesaji Kalaludra. Nyembelih utawa mbekakak ratu satus negara. Malah dina iki Prabu Jarasandha wis kelakon ngunjara ratu 97. Lan kang dadi genepe ya kuwi siji Nyai Aji Ngamarta, angka 2 panjenengane ingsun pribadi, angka 3 Koko Prabu Baladewa. Tuh, Hedian, aku melu ketut ngene nggih Koko Prabu. Wah, ngerti ngono Hamsa tekan kene tak gecek ndase mau-mau. Sabar Koko Prabu. Lajeng punika kados pundi Koko Prabu? Nyai, Gusti sampun paring pituduh. Kang sarta pepadang baya sinten ingkang dados tumbalipun sesaji Rajasuya. Sawergung asirajanmu mangsa bareng Koko Prabu murih prayoganing lampah. Nuwun nggih. Kula badhe ngrumiyini lampah mbudidaya murih jangkeping sesaji Rajasuya. Sumangga nderekaken do Koko Prabu. Bimasena piye? Pranakan Pandhawa aja nganti keri ya, Di. Yen iki mengko ana moganing lelakon kareben para tarunaning negara Ngamarta sing jumangkah Kang Sarta Kumarembah ngestoke dawe Kresna kakangku. Gandanya Sekar Gadung
Sorry. Windan. Agar ning pasiban jaba Bindara bingkang samudra Abraposananing wadya Tetindhing praprawira Regyana Patih Sutira Tidem kang sami sumewa ing anak-anakku kabeh Antarja Gatut Kaca apa dene kuwi bocah degleng Antasena wonten dawuh Rama Kyai wonten dawuh Duh Rama Kyai ana apa bro iki anak-anak do diklumpukke kabeh mara gage rungokno dina iki ana pakaryan kanggo kowe kabeh manunggalo dadi siji kelawan barisan Ngamarta Dwarawati lan Mandura amarga sajake Ngamarta bakal ana pasulayan Prabu Hamsa sak wadya balane wis ngenteni ana tapel wates negara Ngamarta kowe dadi bocah nom-noman aja nganti duweni pitakonan negara wis menehi apa marang kowe nanging diwalik kowe wis labuh apa menyang negaramu muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih satemah pepundhenmu para Pandhawa bisa kasembadan ngadani upacara syukur sesaji Rajasuya ngestakaken dawuh Rama Kyai budhal dina iki kumrekang bala lumares budaleng pramadya kuspa warna-warna sakehing pramadya abrabusana swarane rame gumuro benda ombake samudra
Lengopo terus